Aja gampang kowe lincing kelambe. Putra pengayoman ana ing Kabupaten Sukodono. Wis engka pernah tuwa kuwi aku. Besok sing jumeneng Kabupaten Sukodono. Kuwi mung aku ora kowe. Kowe ra gawe kamu dhewe. Apa kowe ora ngilu? Sopo ing Sukodono kuwi putra sing barep putrane mung aku. Aja srometan tembungmu. Apa kowe pengen putra ing Kabupaten Sukodono sing barep aku? Sing barep yo aku antara kelakon
besok kowe dadi sing nom. Upama besok kowe dadi sing tu. Kabeh iki kowe ora iso nempokake urip. Nek kowe kudu karo rob. Ning nek ora, iki gumantung kowe sak karo. Kepiye kan terus. Kajromo. Ing wedal sak menika Kanjeng Rama miterang poko lembaran singkang sejarah ingkang kawuri. Nalika kula pergesang wonten ing jagat, nanging Kanjeng Rama boten mangertosi sinten to satunggalipun ingkang sepuh. Yen to Kanjeng Rama boten mangertosi, rebajet paling betul.
ratu utawa dadi sesembahan mesti bingung ya apa kelakon. Saged. Paman? Nggih. Banjir Resna ingkang dados panandika panjenengan. Miturut dhateng cara silah ingkang sampun kalampah. Nggih. Wonten keprabon Tulungagung ingkang menang lenggah kursi gading dampar maesuk dalu. Wonten Tulungagung boten wonten sanes putra saking patutan garwa Prameswari. Mesti kados ngaten. Kenging mendhup panjenengan ndika yen badhe kalampah saged kalampah kula jumeneng ratu wonten Tulungagung. Kanthi margi menapa? Jenengan sing bingung pikirane landhep dengkul nuwun sewu lho nggih. Nuwun sewu lho. Atasipun jenengan pangeran lho ya. Nggih. Ngaten nggih Kanjeng Pangeran. Wonten unek-unek wong duwe gegayuhan niku kedah dijangka sengara bisa kelakon nek ora dijangka. Nggih, muk kanggo penyawang-nyawang angen-angen nganti kukut jagat panjenengan boten saged kalah. Panjenengan Pun kula kok dereng tanggap napa ingkang dipun kersakaken dening paman Temenggung Gunasanta. lah ya iki sing kurang. Sing kurang anggone mikir kanthi tertane kawicaksanen. Muk mikire nganggo dengkul. Kula aturi walaka kemawon. Cinten nggih Kanjeng Pangeran. Jeneng wong gegayuhan iku kedah ginake Prabeya setunggal. Kaping pindhone kedah gunakake rasa. Kaping 3 gunakake raga. Kula pitados. Panjenengan meniku boten kekurangan bondo donya. Niku kangge njangka gegayuhan niku saged kemawon. Nggih, bondo donya jenengan. Lah kangge rasa ora bakal kelakon. Mergo enekmu nggunakake rasa piye to? Pekewuk, kepiye to? Mung dilam-lam, mung dipikir-pikir tok ora bakal bisa kelakon. Nang nggunakake raga sok jeneng kala mangsa raga kuwi oncating nyawa kuwi bisa ilang sangka jagat budaya niki. Sing tak karepe nggih Kanjeng Pangeran. Yen bondo donya wis ana rasa kuwi kudu bisa oncat ana ing sakjeroning raga. Sing tak karepe kadang panjenengan Endra Kusuma kudu mati luwih. Jenengan malah melilik. Yen kula pirengke pangandika panjenengan kawit pisanan hingga pungkasan. Nggih. Saya ngabangke kuping. Jerbasuki mawa Prabeya. Niku. Prabiyane niku Wong duweni gegayan kudu nuwake pangorbanan. lho to. Nanging sing dadi korban kuwi kadang. Nuwun sewu nggih Kanjeng Pangeran. Picao mripatmu. Kudune kobok wiru. Lah niki Budheka kupingmu. Kudune mripatmu weruh. nggih kula ngerti. Endra Kusuma kae kadang Nggih. tembung sedulur. Tega larane nanging ora bakal tega patine. Nggih. Racun Bramantya pun Racun ngiling. lah nek jenengan dugahi kula ngantemi kula ora bakal ana kerampungane. Kula niku abdi jenengan ingkang kinasih. Lara jenengan nggih lara kula. Pun panjenengan lenggah langkung rumiyin badhe kula jlentrehake. Ngo, Nggih, ampun moro-moro dugang moro-moro. Nggih. Ora ora padha kuliah yo iki. Mboten. Ngaten nggih kali. Nuwun sewu. Jerbasuki mawa beya ingkang panjenengan aturaken. Lah niki nak umpama boten ngangge dalan ingkang kados ngaten.
tasih gesang Sengara bisa kelakon jeneng Basuki mawa biya ora mung cukup bondo donya rasa lan raga kuwi kudu bisa dipikirke mergo umpama panjenengan tasah mikir boten panjenengan jangka Sengara bisa kelakon dadi pengayoman ana ing Tulungagung yen umpama nggunakake kekuatan ora bakal tumama uga nggunakake akale nggih iki umpama kalah akal nggunakake ukil nggih Upami kula nalar kanthi weninge kawicaksana pancen bener napa ingkang dados panandika panjenengan upami kadang kula pangeran Indra Kusuma boten pejah tartamtu Sengara kelakon kula nggawe kursi gading gambar wis bakal kejangka gegayuhan panjenengan mesti bingung nganggo cara piye to aku bisa mateni yen umpama aku mateni pribadi niku rak boten bakal panjenengan saged nggih to boten badhe kelambang jalan nggih sepinten kegiatan wonten ing kasatria upami dibobot timbang kalian prajurit wonten Tulungagung boten badhe ngondro sepiro Jemberan nggih umpami panjenengan nggunakake kekuatan panjenengan nggih mesti saru dinulu wong dulur karo dulur kok padha bentak sirah padha tukaran ngrebut panguwasa lajeng ngangge margekaken umpama niku panjenengan ingkang nglampahi piyambak lho pengen dadi ratu calon ratu kok dadi jagale manungsa lah niku sedaya para kaus menawi sampun ngertosi ora bakal nyengkuyung panjenengan ini ngeten nggih pripun ampun panjenengan ingkang tumindak pribadi niku tanggung jawab kula mungkin mendhet iwak ampun ngantos butek toyanipun nggih lha nek iwake areng bociko banyune mbok utek-utek ya ora ketok iwake to lajeng pripun kula niku mpun ngempalake sedaya para dipati Brangretan dipati Pacitan dipati Blitar nopo kersa nyengkuyung lho niku tanggung jawab kula kalian kula ngertos menawi sampun pikantuk sabiyantu dumateng dipati kekalih menawi ditimbangke Tulungagung mboten prosepiranipun para dipati sampun kula rawuhaken wonten nopo saged kula pitaya nggih mboten pitados nggih kula rawuhaken sedaya para dipati atur panjenengan dipun rarapaken wonten kasatria astu nggih nggih saderengipun kula nyuwun pangapunten ngantos kula ngrawuhaken dhateng dika kekalih estunipun badhe kula suwuni tetimbangan ngenani anggen kula badhe jumeneng Nalendra wonten ing kraton Tulungagung dados nimbali Adipati Pacitan panjenengan kepengin dadi ratu wonten Tulungagung nggih kula namung mbiyongi napa ingkang panjenengan kersakaken kula menika sinaosa sampun dados adipati nanging kirang mulya lan mukti kawuga yen kanjenengan ingkang dados ratu kula mesti manggenipun wonten Bumi Pacitan boten badhe dipun tarik pajak paman kula upami mangkinipun kula dados ratu wonten ing kraton Tulungagung dika kekalih badhe kula paringi bumi mutiara lan wonten dipun perangaken pajak ngaten iki monggo menika
panjenengan kasembadan napa ingkang dados panggayuh panjenengan? Nggih. Bumi Blitar ampun dipun tarik pajak dados bumi mutia. Niku sampun dados sumpah kula. Nah, nggih. Blitar lan Pacitan badhe kula dadosaken bumi mutia. Benjang menapa miwiti anggenipun gecak perang. Bagaimana piye? Benjang-enjang tabuh wolu wonten pendapi kraton Tulungagung. Menika wonten jumenengan. Wonten jumenengan. Kalau mentok kula boten dados pengayuman. Monggo. Kadipaten Tulungagung dipun gecak lagi perang. Ngaten. Nggih, sampun cetha lan terwaca dawuh saking panjenengan. Kula sampun munggi dawuh panjenengan nyuwun tambah pangestu